kagem adik-adik ma'had yang belum mengenal sosok beliau berdua akan saya perkenalkan. Jadi Mbah Yahya Arif itu simbah saya dari ibu. Mbah Ma'ruf Asnawi simbah saya dari bapak. Jadi mbahku dua itu Pak Yai kabeh. Bapakku ya Pak Yai, mertuaku ya Pak Yai, Pak Diku loro ya Pak Yai karo sepeneh. Pak Lekku ya Pak Yai. Guruku niku nggih Pak Yai sedanten. Kanca-kancaku nggih Pak Yai Adha, Pak Yai Ali. Murid-muridku insyaallah nggih dadi kiai kabeh. Gitu. Kula ngomong ini ku sombong tak mboten? Mboten. Tapi napa? Seneng, gitu. Seneng karena merasa dikelilingi oleh para kiai. Ya aja diarani sombong, tapi napa? Seneng. Padha karo aku muni, aku duwe kuping, aku duwe mripat, aku duwe tangan. Padha karo muni ngono, ndak ada bedanya. Karena sama-sama napa? Sama-sama nikmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mbah Yahya Arif, beliau adalah sosok yang penuh semangat. Jadi bocah males nek ketemu Mbah Yahya Arif, hawane malah jadi semangat. Saking semangatnya beliau itu kalau pagi ngajar di Kutsiyah, kalau siang di rumah niku nukang niku damel kursi, damel meja. Kangge napa? Kangge Kutsiyah. Dadi nek esuk mulang, nek awan nukang kalih Pak Lek kula lan tangga-tangga sing saged nukang ditukang ning griya, nek wis dadi digawa ning Kutsiyah. Niku saking semangate. Nek meh bodho, nek wayah poso, karena dulu Kutsiyah belum begitu kaya seperti sekarang. Nek meh bodho niku Mbah Yahya Arif tumbas cat piyambak, terus dienggo ngecat sekolahan, luwiyane cat dienggo ngecat omah. Ora kuwalek iki. Dadi tuku cat dienggo ngecat sekolahan, terus luwiyane cat dienggo ngecat omahe dhewe. Ngene iku nek ana sing ora seneng ya, Mbah Ya jipuk cete sekolahan. Padahal mboten. Cete omah digawa ning sekolahan, luwiyane digawa ning nggon omah. Niku saking semangate. Karena itu saya kalau melihat Mbah Yahya Arif dulu begitu semangat. Esok ngajar, siang nukang, makin nek dalu bakdo isak lenggah teng kursi ngadepi meja nyekel pulpen kalih buku. Nulis buku panduan kagem MI, MTS, Aliyah Kutsiyah. Kula ngertos nggih, kula sing bagian nunggoni kalih nek enjang, nek pas Jumat tah Rebo ngoten, kula bagian Pak Pos. Jadi nek mun dados tulisane kula bagian Pak Pos nganterke teng nggone Pak Hidal kalih ngene Pak Faruk. Jadi pas saemut kula nek Jumat teng ngene Pak Hilal, nek Rebo teng ngene Pak Faruk. Niku dadi kula kawit alit dados Pak Pose Mbah Ya untuk menulis kitab-kitab yang di MI, MTS, Aliyah. Dan itu semua dados amal jariyahipun Mbah Yahya Arif karena beliau tidak mengambil seperser pun hasil dari buku-buku tersebut. Itu mental apa ya? Mental memberi, bukan mental menerima. Itu yang harus kita bisa tiru ya. Terus yang kedua, yang Mbah Ma'ruf Asnawi beda lagi. Nek ngerti Mbah Yahya semangat. Nek ngerti Mbah Ma'ruf Asnawi adem rasanya. Jadi murid-murid niku sing sekolahe gak patek iso. Yang sing nyuwun sewu akale rada kendu-kendu. Niku ayem nek kumpul Mbah Ma'ruf Asnawi.
Sebabnya apa? Nek ndonga kepinu, tak dongakno muga-muga ngelmune manfaat, besok mlebu swarga bareng-bareng karo aku. Gitu. Sak nakal-nakale murid, sak bedul-bedule murid, nek didongakno besok muga-muga mlebu swarga bareng aku. Mestilah atine langsung luluh kabeh. Sak bedul-bedule murid. Berane nek ngerti Mbah Maruf Asnawi niku dadi ayem. Nek cara kula nggih ketok swarga. Akhir ngerti Mbah Ji niku kula ketok swarga karena uripe urusane nggih swarga tok. Terus ada dua mbah saya, yang satu begitu penyemangat, yang satu begitu mengademkan hati kita. Dan alhamdulillah saya jadi cucunya, saya merasakan nikmatnya punya mbah yang penyemangat dan punya mbah yang mengademkan hati. Dan itu saya yakin juga bisa dirasakan oleh Pak Guru Sepuh, Pak Nurholis, Pak Ai Aziz, yang beliau juga pernah langsung menjadi murid dari Mbah Yahya dan Mbah Maruf Asnawi. Mungkin itu sekilas dari beliau berdua. Semoga kita semua bisa meniru nanti kalau sudah menjadi tokoh di masyarakat. Kalau bisa ya jadi penyemangat, kalau tidak bisa jadi pengayem. Guru-guru di Kutsiah juga seperti itu. Pasti kalian merasakan ada guru yang sifatnya penyemangat. Siapa deh? Pak Guru Sanawi yang penyemangat sih. Pak Faiz. Oh, Faiz penyemangat. Nek sing pengayem semua. Nek ngerti Pak Guru iku ayem sinten? Pak In. Pak Un. Nek ngerti Pak Un nantang gitu ya. Wongnya gak tau nolah-nolah, lurus ya. Adem gitu ya. Ngerti Pak Un adem, nek ngerti Pak Faiz semangat. Dan lain-lain gitu. Nek ngerti Pak Adhan apa? Nek ngerti Pak Adhan langsung kelingan nikah, dia senengannya mulang bab nikah. Akhirnya Pak Adhan, ngerti Pak Adhan kayak KUA. Mereknya KUA. Oke, itu sekilas tentang beliau berdua. Dan di malam ini saya akan melantunkan syair untuk Ma'had Kutsiah sama kepetangan. Syair untuk Ma'had Kutsiah dan nanti syair untuk ibu kita semua. Jadi kemarin ibu saya meninggal dan hari ini 40 harinya yang kemarin. Dan saya sempat menciptakan doa untuk khususnya untuk ibu saya, umumnya untuk semua ibu-ibu yang ada di dunia dan akhirat. Waduh.